Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى حضرة إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء والمصنفين وجميع الملائكة المقربين، خصوصا سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى حضرة جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بمشارق الأرض إلى مغاربها، برها وبحرها، خصوصا إلى آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا وأساتذتنا وأساتذة أساتذتنا، ونخصوصا لحضرة مؤسس هذا المعهد، ونخصوصا لحضرة Ibu Sukati, Ibu Khosiah, Ibu Satua, Bapak Muntahar. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين. آمين. يا مجيب السائلين. الحديث الأول. Utawi hadis yang pertama ini kami Arba'in Nawawi ini dengan mari ini persahakan kita untuk UPI hadis kitab Arba'in Nawawi 40 hadis pilihan Imam Nawawi. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر bin Khattab رضي الله تعالى عنه, diriwayatkan dari Amirul Mukminin atau Sayyidina Umar bin Khattab. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saya pernah mendengar Rasulullah itu dawuh, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Setiap amal itu bergantung pada niatnya. Jadi kabeh amal apik eleke nuju nang Pangerane iku apa jare niat. Kados ngaji ngeten iki ya ana sing pancen ya timbangane nganggur ya melok ngaji, ana kalane ya mergo utang arisan sapi, ya macem-macem. Ana sing ambu-ambu sego goreng ya budal ya macem-macem. Nah, amal itu semua orang itu punya amal niatan masing-masing. Orang Jumatan kan ini sama, niatnya macam-macam. Kulo para ulama niku nek nuntun kita, setiap amal ibadah itu dituntunkan di dalam apa niat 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 ibadah. Itu diuruti karo ulama, burine ditambahi لله supaya tidak bereset. Yeah. Supaya tidak bereset. Lho, ini lho ono wong ngarani iku niat itu tidak seperti itu. Nabi tidak menyentuhkan seperti itu. Iya. Nabi gak nyentuhi ono أصلي فرض المغرب sak itu. Niku rangkaiannya para ulama yang menunjukkan supaya orang ketika sholat, ketika puasa, ketika bayar zakat, ketika nopo mawon itu eling. Oh, saya ini melakukan ini karena lillahi, mbuh fardhon, mbuh sunnatan, kabeh ujung-ujungnya lillahi ta'ala. Yang penting itu kegandolan lillahi ta'ala dhisik. Masalah kok nek tengah dalan kegodha sak itu, oh, jenenge ya menungso. Biasa mawon. Ya. Salat, ya Allah akbar, usalli fardhu isya'i arba'a rakaat mustaqbilal qiblati ada lillahi ta'ala. Oh, masalah tengah sholat eling macam-macam ya, eling janjian karo wong, eling udan, eling mana sembarang kalir, sing penting dikaiti lillahi ta'ala. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Setiap orang itu punya niatan berbeda-beda. Tujuannya sama, apa, ibadahnya sama, tapi kadang niatnya berbeda-beda. Berbeda. Faman kana hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli. Barang siapa kok tujuannya itu kepada Allah, maka endingnya, akhir dari puncak ibadahnya nanti yang ketujuh kepada Allah. Makanya kalau mau sanjang, angger ibadah nopo mawon niate nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhan lillahi, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadhani hadhihi sanati fardhan lillahi. Kabeh itu lillahi, karena kalau sudah dari awal tujuannya hijrahnya kepada Allah dan Rasul, fahijratuhu ilallah wa Rasul. Masalah nek tengah-tengah ibadah, nek tengah-tengah anu banter-banter itu, sampai sholat paling kurang khusyuk, paling kurang lengkap bacaan, tapi ibadah yang tertuju kepada Allah. Gak oleh ibadah elek dituju nang Allah? Ya oleh-oleh ae, tambah itu makhluk, Pak. Itu pengen. Makhluk itu salah, makhluk itu sholat tidak karu-karuan biasa saja. Ya. Yang penting itu ditujukan kepada Allah. Allah. Ya saya salah, ya saya sholatnya masih tolak-tolak, ya saya sholatnya masih belum khusyuk. Yang penting lillahi ta'ala di sini. Ojo kaya wong Khawarij, sembahyang kudu khusyuk, kudu ngene, atine kudu bersih. Sopo kira-kira iso sholat kaya ngoten iki? Wa man kana hijratuhu lid dunya yusibuha aw imra'atin yunkihuha. Barang siapa tujuan awalnya itu karena dunia, ingin memperoleh dunia, au imra'atin atau karena wanita, yunkihuha. Teko ngaji ini ya gara-gara ono sing diseneng. Misalnya aku tak kasih nang minggir lek kok ngliwati omahe arek. Iya, ngaji nang minggir mek dina Rebo, pamite wong omah 3 dina di. Ya sregepe ngaji. Ya ngoten iki ya. Fa hijratuhu. Lah nek niate kaya ngoten niku ya napa? Utawa ngaji yo pengen oleh arep-arep napa misale. Wah, tak ngaji rek. Biasanya ono tuntunan sarung, misalnya kaya ngoten misale. Fa hijratuhu ila ma hajara. Maka tujuannya apa yang diperoleh nanti yang sesuai apa yang diidam-idamkan ketika dia berangkat. Maknanya nek krono dunya, ya paling oleh dunya, pengen sembako, pengen sarung, pengen duit, mungkin oleh yo niku tok. Apa maneh pengen wong wedok sing sekiranya kena dirabi ya soal itu tok. Lillahnya tidak akan tidak dapat. Lah, sekarang kalau niat itu dibalik. Niat itu dibalik. Kabeh lillahi ta'ala. Masalah syai'un akhar, perkara liyane glindir kaya banyu ae. Ngaji ya, aku tak budal ngaji ya. Paham gak paham, Bu? Budal. Budal ae kok budal. Engko masalah sak piturute sapa jare kuat kersane Gusti. Yang penting saya niat. Lillahi ta'ala. Jadi bolak-balik. Aku tak ngaji rek. Bebek ini, lho bebek ini dhisik. Lillahi ta'ala dhisik. Kok masalahnya tengah jalan misalnya, kayak ngeten iki wau budal ngaji, tengah-tengah kate ngaji mau ditunjuk orang mimpin tahlil, ya dia tidak tahu. Ada ibadah tersendiri yang dia peroleh. Ojo demikian awal. Aku tak ngaji cek dadi mimpin tahlil. Oh iya enggak bisa. Mangke lillahi ta'ala ini hilang, rusak. Nanti sing pertama itu kudu lillahi ta'ala dhisik supaya nopo, ibadah itu nanti, yang namanya ibadah itu bisa menghasilkan pahala. Pahala. Lah, ya nopo sing kula ini nek niat niku lillahi ta'ala tapi kok jek menggok ngalor ngidul. Gitu. Kadang wis tak kusuk-kusukno niku wis. Ono arek nyumet mercon ngono yo kadang wis miso ati kula. Makanya ulama itu membuat nama, membuat akidah-akidah yang menyebabkan kita itu ketika disebut nama Allah hati ini semakin ya. Napa ulama yang bentuk? Nek sampean cilik biyen cilik, Allah wujud qidam baqa mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsi wahdaniyah qudrah iradah ilmu itu memang ulama mendesain seperti itu, diambil dari sifat-sifat Gusti Allah sing ning jero Al-Qur'an. Jadi nek wis pelajari sifat-sifat Gusti Allah sing sakmono kae 20 niku, hati kita itu semakin yakin bahwa Allah itu maha segala-gala. Karena sampai dikandani qul huwallahu ahad. Katakanlah wahai Muhammad, Allah itu satu. Benteng ae muni satu ngoten. Kaya tidak membekas sama. Tapi nek wong soleh-soleh ketika ketemu Allah, bu inna lillah, alhamdulillah, masya Allah, subhanallah. Kabeh ku ono lafaz Allah. Mesti wedi deh. Mesti takut. Mergo Allah itu sang maha segala galanya. Muni alhamdulillah itu ya teko ati, mergo ono lafaz Allah. Muni masya Allah, muni insya Allah, muni sak piturute sing ono lafaz-lafaz Allah, gak wani main-main. Lah kita lah enteng ae muni. Cak, meni teko ya insya Allah. Insya Allah ini insya Allah gak teko. Insya Allah nek malah ning keyakinan gak bakal lali nek burine iku ono lafaz Allah. Ya, jadi nek kula niku pengen saged khusyuk, pengen aku, yaitu mempelajari yang namanya ilmu tauhid. 20 sifatnya Gusti. Karena ini mempelajari sih 20 sifatnya Gusti Allah, kita mesti yakin bahwa Allah itu gak ono tandingan tandingan. Ya, saat ini, ya ngapunten, saat ini paling muni Gusti Allah itu Pangeran. Ini kadang hati itu kadang do mlaku-mlaku nang Jolo Tundo ketemu petilasane Gajah Mada. Ngono yang ngarani luwih saktian Gajah Mada. Gajah Mada. Iya. Kadang yang muni Allah itu sama segala galanya. Barang duwe gawe yo bingung nyawurno uyah. Gitu. Apa tak Pangeran butuh uyah? Ya ngono. Jadi Gusti Allah ya oleh ning liyan-liyane jek kaget ae. Makanya perlu dibersihkan akidah-akidah seperti itu. Jadi cek gak gumantung. Nek Allah ya Allah aja sudah cukup kepada Allah. Lho Gus niku lah ikhtiar. Ikhtiar itu ya berusaha saja. Ora gumantul, ora nyantol nang jero ati. Jadi mek ikhtiar, wis ikhtiare jarine ngeten, donga ngeten utawa gawe ritual. Tapi tidak membekas di dalam hati. Nah, kita itu kan gak riyadhah utawa anune ngono nyantol nang ati, kaya-kaya nek gak nyawur uyah mesti udah. Kaya-kaya nek ngaji ku gak didisiki. Istighosah, gak dibisiki khataman, mesti gak sukses. Lha apa ta Gusti Allah itu butuh ngono? إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Gusti Allah ngersane dadi ya dadi. Kadang udan panas nyental-nyental moro udan ya, Bu. Udan. Nah, itu mulai apa? Mulai saat ini kudu ditata niate. Wis niru para ulama biyen iku kabeh-kabeh lillahi. Pokoknya amal apik katut no. Lafaz Allah lillahi ta'ala. الحديث الثاني utawi hadis kang nomor 2. Rada dawa hadise. الحديث الثاني utawi hadis kang nomor 2 iku عن عمر رضي الله تعالى أيضا, masih dari riwayat Sayyidina Umar. قال matur Umar, بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم, suatu ketika kami, kita-kita ini jagongan, duduk-duduk bersama Rasulullah. Jagongan ini ke zaman Kanjeng Nabi. Oh. Ini kan bid'ah jagongan. Mek bid'ah sampai ini jagongan nang pos kami. Nek Kanjeng Nabi ini mantun sholat biasanya jagongan, ngomong-ngomongan tentang serambi masjid. Jadi sampai kan nang warkop, ya bid'ah kuwi yo ning warkop iku ngomong jagongan teng masjid ya mboten nopo. اطلع علينا رجل شديد البياض الثياب شديد سواد الشعر. Moro-moro iku ana wong teko, ganteng, rambutnya ireng mas. Klambine putih, bersih. Pokoknya mencorong lah. لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. Yang mana didelok teko wong iku kan kaya dudu wong adoh, wong gak ono tipake wong lu. Tapi wong sekitar kene kok gak ono sing kenal sapa iki wong anyar iki. Kayane dudu wong adoh. Gak luksek ngoten wajahe. Tapi kok gak ono sing حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Barang teko, assalamualaikum, langsung lungguh nang ngarepe Kanjeng Nabi. فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه إلى فخذيه. Barang salam lungguh, wis gak ada nyalami liyane lah. Gak ada nyalami liyane, langsung lungguh ngedep Kanjeng Nabi. Dengkul ketemu dengkul, mari ngono tangane ditemplekno nang punggunge Kanjeng Nabi. Iku umpama sakniki ana tamu kaya ngono, wah pas dares langsung mencicile molo. Sopo kok kaya ngono iki tamu kurang ajar. Sayyidina Umar ngono, Pak. Kurang ajar, sopo tamu kok kaya. Tapi gak wani bergerak wong enek konjen Kanjeng Nabi. Dinenono kaya kok mulih awas. وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. Nah, tamu niku wau matur, "Eh Muhammad, apa Islam?" Tolong sampean critakno Islam niku nopo. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه. Sing jenenge Islam itu sing pertama bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Mula wong iku nek wis muni syahadat, muni أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول tanpa ada paksaan, maka orang itu sudah menjadi muslim. Misalnya orang wong non muslim terus syahadat, mari ngono mati, mulih ke masjid, kepreset tiba lah mati. Akhirnya waktu dine bingung, ya apa iki? Di apa jenenge? Diproses kaya wong muslim apa duduk non muslim. Ketika orang itu masyhur sudah pernah mengucapkan satu dua kalimat syahadat, walau hanya sekali, syukur-syukur orang saksi ini, maka orang itu dihukumi maka wajib untuk dimandikan, dikafani, disolati, dikubur. Lho kan yang ini sholat Jumatan toh. Dimandikan, diproses seperti itu, dimandikan, dikafani, disolati, dikuburkan, itu haknya si mayit. Masalah amaliannya dikembalikan kepada Allah. Sing ngurus para walane itu sampean. Jarno ae wis. Ini lho kan Islam mek KTP nya apa iki? Wallahu, yang penting dirabut cara Islam. Yang kedua, وتقيم الصلاة, mendirikan sholat. Nah, kalau orang itu sudah legal menjadi muslim, maka orang itu terkena kewajiban yang namanya sholat. Podo karo ngeten, Pak. Jadi syahadat itu umpama sekolah itu daftar ulang. Daftar sekolah. Lho, Gus, misalnya kula melok ujian daring kaya biyen zaman corona-corona. Melok ujiane arek-arek liwat HP. Kula saged gak? Masa gak iso lulus kula? Jadi kula jawab, ya iso ae lulus. Ning ijazahmu iku ditulis nang sapa? Kop ijazah itu atas nama siapa? Siapa? Podo, sampean sholat, sampean ngaji, sampean sembarang kali. Ini gak tahu ikrar syahadat. Atas nama apa kamu beribadah? Beribadah. Misalnya, ono wong durung mlebu Islam melok sholat. Kadang kan ngoten, nek riyo-riyo kan akeh Cina-Cina kadang melok sholat dia. Pokoknya melok rame lah. Itu bagaimana amalnya? Atau kadang orang bertanya, "Gus, iku wong Cina-Cina, wong sithik-sithik, wong non muslim iku sugih-sugih ngetokno sedekah sakmono kae. Niku oleh ganjaran apa mboten?" Ya oleh. Ning nyatane nang ndi? Ditakoni oleh kok. Oleh. Ning catatannya gak ono. Gak ono. Buku catatannya liwat Pak. Karena tidak legal menjadi seorang muslim. Jadi intinya yo muspro amal itu, amalnya muspro. Mantun ngoten وتصوم وتؤتي الزكاة. Bayar zakat, poso Ramadan, haji teng Baitullah nek pancen ditakdir saged mri. Itulah yang namanya rukun Islam. Nah, Islam supaya sempurna maka rukun Islam harus dengan penuh. Jadi Islam, rukun Islam itu sebagai barometer, sebagai tolak ukur, meterane sampean. Aku iki Islamku wis apik apa durung, ya sampean delok rukun Islam. Piye sholatku? Piye akidahku? Bagaimana sholatku? Bagaimana puasaku? Bagaimana tiap tahun ini ono perkembangan sing apik apa stagnan apa tambah mundur? Jadi itu untuk mengukur dirinya. Ojo boleh teko ngaji ini mau dalil. Aku mah ngaji ku rukun Islam. Tak delok Islam itu kurang kan. Sampai sholatnya kurang ngene, cara ngaji mah lho ojo. Ojo biji wong liya. Misalnya sampean mulih, wah mengaji kan rukun Islam iku ngene, tak delok-delok lah awakmu kok bolong nang kene, berarti Islam itu kurang sempurna. Padahal dhek dhewe sing muni ya padha ae. Jadi rukun Islam itu untuk barometernya kita sendiri. Iya, aku dadi wong Islam itu apik apa durung? Waktu beliau قال matur sapa رجل صدقت فعجبنا. Bar dijawab niku lho. Tamune iku muni, "Oh nggih leres. Nggih bener Kanjeng Nabi bener." فعجبنا له. Akhirnya Sayyidina Umar kaget tuh. Iki kurang ajar wong iki, takok-takok Islam bareng dijawab malah benerno Kanjeng. يسأله ويصدقه, takok-takok mari ngono bener. Cara wong kene wong langsung dibisu. Model tak kok kaya. قال فأخبرني عن الإيمان. Wis. Sakniki iman iku napa, Kanjeng Nabi? قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Nah, ini iman itu nopo? Iman itu meyakini, yang pertama iman kepada, yakin kepada Allah. Nah, yakin tentang Gusti Allah itu yang angel, Pak. Kalau kita tidak mengetahui sifat. Misalnya, Pak, ya. Misalnya, ono wong, duduk wong Jawa ngene lho, duduk wong sini. Suara. Wis. Misale ana wong duduk adate wong iki. Ya. Mari ngoten, tadi ngomong apa lali. أن تؤمن بالله, ya Allah, أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. Jadi pertama iman kepada Allah. Dan iman kepada Allah itu caranya bagaimana? Ya harus tahu sifat-sifat. Kudu ngerti sifat. Sampai iso percaya neraka itu nggon gak enak, mergo sifat-sifat neraka isine geni, isine panas, isine kewan-kewan mematikan. Sampai iso yakin swarga enak mergo gambarane sembarang kalir kok. Oh. Sampai iso yakin nek ana demit iku medeni mergo krungu ceritane wong. Ya jan gak tau krungu ana demit, gak percaya. Orang gak akan percaya. Begitu juga dengan Allah. Sampai iman nang Gusti Allah. Ini gak tau belajar sifat-sifatnya Gusti Allah. Ya wis nganggep Gusti Allah enteng mawon. Tapi dia bakalan pernah belajar Allah itu wujud. Gitu. Nek Gusti Allah wujud dari pundi? Ya wujudnya alam semesta. Gusti Allah itu sugih, Gusti Allah macam-macam, Gusti Allah itu mau ngerti, mau sembarang. Dengan mengetahui sifat-sifatnya Allah, maka keimanan kita kepada Allah juga semakin kuat. Mantu iman kepada malaikat. Sing wajib diimani pinten malaikat yang wajib kita ketahui namanya, yaitu ada 10. 10. Mergo 10 itu ketulis nang Al-Qur'an. Liyane niku juga wajib. Misale ana napa rasane kaya jeneng-jenenge widodari, jeneng-jenenge pembantune malaikat. Ngoten-ngoten niku ana sing percaya, ana sing gak percaya, bebas, silakan. Tapi nek sing 10, Jibril, Mikail sak piturute, kita kudu wajib. 10 itu kudu dipercaya kabeh. Saya gak percaya karo malaikat Malik. Mosok neraka kaya ngono ono sing jogo. Sapa sing pengen mlebu neraka kok kata dijogo bareng. Misalnya kaya ngoten. Ya. Tapi tetap wajib kita iman. وكتبه, kitab, aku percaya ini Quran tok, nek Injil enggak, sak piturute enggak boleh. Seharus mempercayai bahwa Allah itu telah menurunkan empat macam kitab. Taurat, Zabur, Injil, Al-Qur'an. Maksudnya kan Rasul yang wajib diketahui ada 25. Nek Nabi, ya selawe itu wis. Jadi nek Rasul niku mesti Nabi, nek Nabi gak mesti Rasul. Bedane napa? Nek Rasul itu mesti duwe umat yang menyebabkan wahyunya itu untuk dirinya sendiri dan umatnya. Nek Nabi itu boten, gak duwe umat. Makanya beda Nabi Musa karo Nabi Khidir. Nabi Khidir kan duwe umat, ilmunya ilmu hakikat. Ya. Ilmunya ilmu hakikat. Dan Nabi Musa duwe umat ya ilmu ilmu syariat. Ya, ilmunya ilmu syariat. Maka kita tidak boleh mengikuti mazhab Nabi itu, Nabi itu kan duwe umat. Jadi yang selanjutnya iman kepada hari akhir atau kiamat, lalu iman kepada takdir. Takdir itu yo sing apik ya sing elek. Ojo nek pas takdir apik, masyaallah, alhamdulillah, sabar. Barang ono belai. Aku iki dosa apa ya? Aku iki salah apa karo Pengeran dikai coba kaya ngene iki? Apik elek kudu dipercaya. Qala, dawuh sapa rajul, sadaqta. Lho, pan takok jek muni sadaqta. Bener jenengan kali. Qala fa akhbirni anil ihsan. Takok maneh. Lah, niki ihsan niku nopo? Ihsan niku an ta'budallah ka'annaka tarahu. Fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan itu kamu beribadah seakan-akan kamu itu melihat Allah. Kalau tidak bisa, maka seakan-akan kamu itu dilihat oleh Allah. Ya, mulai amal ibadah. Contohnya ngene lho, sampean kerja nukang. Didelok juragan. Masa wani sampean rokokan, tengok-tengok, kipas-kipas, enggak wani. Mergo didelok juragan. Sama, kita itu ibadah juga seperti itu. Ono awak dhewe ibadah sembahyang tawaf, tawaf nyawan, mepet-mepet entek wektu. Mergo gak bayangno didelok Gusti Allah. Lah, ihsan itu kita beribadah kaya-kaya awak dhewe iku delok Gusti Allah. Lah, tapi nek delok Gusti Allah, sapa sing iso delok Gusti Allah? Bayangno ae ah. Lah, nek angel gawe sing nomor loro, kaya-kaya sampean iku didelok langsung oleh Gusti Allah. Kayak kita macam teng mall, sampean nang mall misalnya, mlebu lift, barang nang jero lift ono wong wedok, ayu, roke cekak, sembarang kalir cekak. Sampean gak wani dolan-dolan nang kono. Mok nang kono gak wani. Mergo nang pucuke lift iku ono CCTV. Jajal gak ono iku. Terus itu lah ada siji, mungkin ada 10, 10 balik bisa balik kan betul-betul balik. Goro-goro ono CCTV ini, yo anteng ae, balik nek kira. Sama. Nah, kalau kita itu ibadah merasa diperhatikan oleh Allah, ya wis. Nah, makanya urut-urutane iman, Islam, ihsan. Ojo sampean moro-moro aku ihsan. Imanmu durung sempurna, Islammu jek bolong-bolong, njaluk ihsan. Jadi tahapannya seperti itu. Imannya dulu, akidah kuat, akhirnya Islam syariatnya kuat, baru nanti muncullah yang namanya ihsan. Karena ihsan itu tidak bisa dibuat-buat itu gak iso. Kuat piro sampean maca khusyuk? Ya. Sampean sholat maca khusyuk kuat piro kira-kira? Nah, iya, macam-macam khusyuk kan awal-awal Ramadan. Siji, loro, telu, oleh seminggu. Yang bledek lah, tambah maju, tambah maju, tambah maju, gitu. Goro-goro ya memang seperti itu. Nah, kita itu kegawa nafsu ibadah, jaluke langsung ihsan. Lagi sembahyang jaluk sempurna ibadah. Sempurna itu angel, Pak. Ini gampangnya sempurna itu rokok. Ibadah itu kan. Qala fa akhbirni anis sa'ah. Di Nabi tolong jenengan cerita kiamat iku apa? Qala mal mas'ul anha bi'alama minas sa'il. Lah, wong sing takon niku luwih ngerti timbangane sing ditakon. Jawabe Kanjeng Nabi ngono iki. Sampeyan luwih ero kok malah takon ah. Takon. Ini Kanjeng Nabi, Pak. Kekasih Gusti Allah, gak ero iku muni gak ero. Kan dukun gak ero yang bebor. Kanjeng Nabi lho gak ero yang boleh gak ero. Makanya termasuk ciri alime wong. Cirine alime wong iku nek gak ngerti muni gak ero. Muni wallahu. Saiki gak diundang masalah Covid muni, masalah kecelakaan pesawat komentar, masalah wedok dalil kabeh. Kaya ngerti-ngerti. Nek gak ngerti ya muni wallahu a'lam. Gak ngerti. Niru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi gak kabeh ro gak kabeh perkara dingerteni. Dingerteni. Oh, mek trimo kiai RT mawon dadak kudu ngerti sembarang. Kanjeng Nabi lho pimpinane umat satu. Gak ngerti ya muni gak ngerti. Faqala akhbirni an amaratiha. Ya pun nek sampean gak iso kiamat, saiki tanda-tandane amarah, amarah kiamat, tanda-tandanya. Qala an talidal amat rabbataha. Yaiku budak ngelahirno juragan. Juragan. Nah, ini pirang-pirang anak itu wani merintah wong tua. Wong tua. Wani duduk bapake, wani duduk ibu. Ibu. Itu tanda-tanda kiamat. Itu an talidal amat rabbataha. Rumangsa anake sugih, rumangsa anake wis sukses, wani ngatur wong tua. Ngatur dalam artian ngatur secara kasar. Nek pernah nih, nek mencarikan solusi beda. Ini yang nomor dua, wa an taral hufatal uratal alah ri'a asy-sya yatatawaluna fil bunyan. Sampai berapa daerah yang sampai ono ono wong kuwi wis nyeker wuda angon wedhus, pokoke gembel sak pitute macak melas, yatatawaluna fil bunyan, tapi nek urusan omah, urusan isine omah gede-gede gede-gede, dina-dina macak kaya butuh diwelasi, ning ning jero omah, omahe tingkat, mobile apik sak pituru. Dadi nek kaya pas wae mudik, pas wae nopo, mobile apik, pacarane apik, nek duwe gawe ku yo nangkep sembarang. Nek bareng ono bantuan-bantuan mutu plakate rakyat miskin. Mau nang Pak RT jaluk surat keterangan tidak mampu. Silakan sampean takok Pak RT, ono tak gak kaya ngoten iki. Lah kok RT ini tanda tangan ya berarti temen RT ini. Sugih ada. Ya itu kan Pak RT kok pengen mudun sampai oleh sak. Iku ciri-cirine tanda-tandane ya. Nek urusan pihak apa urusan dhewe, rekreasi, mudik, mau dianggap pamer nang dulure, pamer nang kanca-kancane nang desa. Barang nek pas raya dum-duman, bantuan Covid, bantuan iki. Maju kan? Maju kan? Nggak izin, ya. Maksudnya gak izin nek embel-embel napa? Miskin. Miskin. Tsumman talaqa Tsumman talaqa falabisa maliyan mali ngoten. Oh, dipun Kanjeng Nabi, matur nuwun. Akhirnya mau mulai. Falabisa maliyan. Nah, ini niki Sayyidina Umar iki mlomo. Sapa tamu kaya ngono iki model? Model. Tsumma qala ya Umar atadri manis sa'il. Kanjeng Nabi ngerti reaksi ini Sayyidina Umar niku wae kali mesem, Umar ngerti sampean iki mang sapa? Qultu wa Allah wa rasuluhu a'lam. Kiraan Kanjeng Nabi itu sampai kali Gusti Allah tak sing Qala fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Iku purun malaikat Jibril. Membo-membo dadi menungso gayane takok asline pengen nguruki sampean kabeh iki mang. Jadi malaikat itu bisa terlihat kalau menunjukkan jati diri, menunjukkan dalam bentuk. Napa yang kasar. Jadi misalnya ngeten, Pak, sampean duwe amalan iso delok jin. Ini kan akeh wong seneng-seneng, biyen kan seneng-seneng wiridan kan akeh. Lapan-lapan ngoten niku. Niku wiridan niku fungsine supaya jin niku menampakkan diri. Ora kok mripate sampean dadi bening, niku mboten. Dadi jin yang boy dadi makhluk sing kasar. Ya. Jine sing yang boy dadi makhluk sing kasar. Akhirnya sebab sampean iso delok jin. Lah, durung mesti nek delok jin, iso delok setan, iso delok malaikat, iso delok roh. Masih padha-padha barang gak ketok. Gak ketok. Ojo ado-ado delok entut ae gak. Lah, kita ditakdir gak iso delok kaya ngono, ya wis gak usah duwe pikiran pengen delok kaya ngono. Oh, delok kancane dhewe kaya jin wedi kaget, apa maneh delok jin. Iya. Delok kancane ora domprong wedi ireng ngono. Apa maneh sampean moro-moro delok jin. Apa maneh delok malah. Wis kula cek mantep, kula pengen ngeruh malaikat. Sampai nek roh malaikat, Pak. Ketenggengen sampean gak iso lapo-lapo. Kiwa tengene sampean niku ono malaikat. Bagian nyatet. Apa maneh ketok malaikat sing sisih kiwa bolak-balik nyatet ae. Gak susah sampean tambah. Iki sing tengen kok gak nyatet-nyatet, sing kiwa kok sing ya. Sing ya. Wis enak karo ngeten iki to. Karo ngeten nyongan mawon. Jadi nek ditakdir kaya ngoten niku gak usah pengen. Dene kok sampai moro-moro terus, ya wis meneng wae. Moro-moro terus wis meneng wae. Gak usah dicerita-cerita. فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. Iku ngono sing muni Kanjeng Nabi. Ora kok Sayyidina Umar dhewe. Ada pengajian ini ora ono wong aneh wali. Ora usah muni ngono, kita gak ngerti wali ku sapa. Kersane sing muni wali dhewe. Mergo akidah kita لا يعرف الولي إلا الولي. Gak ono sing ngerti wali kejaba wali. Sampai yang buat menteleng ini wali. Ceklen batu iki ngoten yang kaya ngoten iki. Wali ngaiki pun dadi wong iki normal lah. Normal. Dene kok sampean gak ro apa-apa, kula niku menung. Apa gak ya pantes ha. Kok sampean itu pinter ngaji, gak ro ngene, gak ro ngene. Ya bapaknya banyak menung. Iya, nek Pangeran gak ro apa baru sampean bingung. Iki Gusti Allah kok gak ro apa ya. Nah, bingung sampean. Lah, nek wong gak ro sowan misalnya ana tamu itu kula njaluk ya apa carane dagang kula yo gak ro ya, aku gak dodol-dolan. Kok sampean ngilokno aku. Kok apa sih sampean niku? Balik ngaji kok ditakoni wiritane dodolan. Gak. Ya aku gak tau dodolan, aku ya menung. Dagangan yo kadang laris, kadang ya biasa mah. Biasa. Gak usah. Ibu kudu dadi wong super ya aku. Gak usah. Ketakdir iso ya monggo, gak iso ya wis disyukuri ya. Mergo itu pinter iku barokah, bodoh itu ya ono barokah. Sing gak ono barokah iku masih pinter kabeh, sing bodoh sapa? Sing diwuruki to. Bodoh kabeh, lah sing nguruki to. Bola bali sing ngoten iki Gusti Allah gawe adil. Lah, sing gak ono maksiat, sing gak ono barokah iku jenenge masih. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله.